di jumeneng tapi nggih krana wektale mboten nutut nyuwun pangapunten. Saged diganti taun ngaji nggih Mas Ayo nggih. Ngapunten sanget wong Pak Lurah niku kersa nembang mawon kula nembe ngertos niki wau kok. Lha biasane mboten nate kersa. Mboten. Masyaallah nggih. Layak rada bredeg niku. Langsung mawon nggih. Niku napa godang kuning terus mungkin dituruti napa Bang Rawe. Adik-adik nggih napa tilas dimetle gak iso. Rasa wis adik-adik. Aja dikai ndek-ndekan sik aku ya tak berusaha nyelopot. Oh nggih nggih. Oh anaknya ya. Dimetle ora nggih. Enak wong usaha ra ento. Nggih. Tanpa bawa? Nggih, tanpa bawa langsung niki ditayub kerumian terus bareng wonten sentere. Tayub sentere. Wah, spesial kanca panitia Bapak juru parkir wong sing kula. Nggih, nggih. Mangga, buka celuk, Mbak. Esuk awan nang omah wis ora kasahan. Oh
Larat itu tak sawang tambah ibu bunga aku selera orang bakal hatiku lagi balik yang si kodang lagi ketani kok kaya anu banci ning ludruk kok. Kamu ndang iki lho. Tandak. Kok tandak ludruk lho. Lali kok. Endi mau teko endi? Ora aman. Cek to. Ora aman. Oh, cek. Ora aman. Hatiku dan sayang dan selarat ireng tatapan tambah yang aku nyampe sampun sore aku wis mendem mabuk anu iki tenan lho iki tak dalang kon ngambung sing kon bojone. Apa to? Lho iya gara-gara Pak Yoyo iki provokatore. Kok iso? Lho kuwi lagune kula malah ora barbar ngono kok. Penontonnya kabeh mirsani jenengan seneng atine nggih to, Pak? Lho, kaya ngono kuwi. Mongko nyenengne wong termasuk ibadah ngono kuwi. Ngoten nggih. Elo ya. Tak suwun bahagia.
Yo bariki. Bariki terus Mbak Lucy muni gawe story. Kesel cah tak balesi. Salammu dhewe ya. Ah iya. Loh Mbak, sampean mesti jarang olahraga to? Anu, yo kula aerobik lho, rasane piye? Wah, aerobik ki sing piye? Jadul nika. Kuwi ning kafe lek ngono kuwi. Ya mboten no kendangak musike. Aerobik piye aerobik ki? Oh, aerobik. Oke. Bocah-bocah ki nge-gym aku ngerti. Aerobik ki piye to, Mbak? Aku ora ngerti tenan aerobik. Aja ngono kuwi to, aku sore harus mendem lho. Iki mang kok muka. Aku sampai ini, piye carane lek ku ngilang nyambu iki mau aku. Aku melu kur, tak ge nyanyi malih. Mau lagune Mbak anu sapa? Mau lagu Kembang Rawe ngono. Kembang Rawe piye? Caritane wong senang tunggal sabalik. Karo ambekan aku. Ambune kelar biyen sore mau jen. Apa to jane? Wis. Hah? Oh, alah nggih. Lek ngoten niku nggih kula kathah Yuda niku ngeri ya. Biasanya nyemprot nanti aku dhewe. Kene iki arep mangkat cok ngono kuwi. Iya, nggih. Kesel Mbak Lucy. Dereng. Oh, dereng. Lah ampun mengke jane telas lho. Lakone mboten tutup mengke. Ah iya wis. Bentar adik-adik Kembang Rawi. Lho kuwi lho, sing jenenge senior memberi kesempatan yang junior ya ngono kuwi, nggih. Janjane kok nganti jam 4. Panjenengane kuat ngono kuwi. Ngono kuwi pancen saka sektine wong kok ayo kaya apa. Nah, iki dibuka, didekek meneh. Ah iya, nggih. Luar biasa. Munjuk riyen, Pak, munjuk. Wah, penting air putih itu penting nggih. Rasane lek dalange rada usil nak ngombe sok ngono lho. Mboten usul pripun kok nggih. Lah. Hah, kan itu lho. Lak. Ayo. Ya, Kembang Rawe coba. Mir. Mira. Muridé Mbak Nur Dayani. Iki jos. Iya, mutah telu sing lagu sing hit-hit saiki. Nggih. Sudah protes aku. Pak, aja kuno-kuno Pak iki, Pak. Panjongko, Pak. Pripun kabare? Saya, Pak. Sae nggih. Aduh. Iki kuliahnya sih lancar. Alhamdulillah tasik. Semester piro? Niki nembe semester setunggal napa? Oh, semester. S2 nggih. Nggih, Pak. Jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. daerah mana? Jawa no, Pak? Oh, Jawa. Oh iya, syukur. Sumalangkul yang terus. daerah Grogol lah ya. Sane Kembang Rawe nggih? Nggih. Niki diulangne mboten kalian Mbak Nur? Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawe sinau piyambak, Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing Mbak Nur College mesti diajarin apa? Anu Mbak Nur Antayani. Diajari makna kehidupan. Nggih. Menika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Nggih. Oh. Niku mboten cetha lah, mendah kula diturunke teng muridé nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik, nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala, mbok jamane kapan